Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepakaken nami kula Dava oleh Asputra Widodo absen 8. Nami kula Zata Inesa Kamila absen 12. Nami kula Pradita Dari Numaira nomor absen 26. Nami kula Nazira Majid Wahida dugi absen 22. Nami kula Jikawi Ahirudisa dugi absen 6. Pomo kaki padha dipun eling Ing pitutur ingung Sira uga satriya arani Kudu anteng jatmika ing budi. Ruru sarta wasis. Samubarangipun. Tembang mijil inggih menika salah satunggaling jenis tembang macapat ingkang asalipun saking tembung mijil utawa wijil ingkang tegesipun metu utawa lair. makna tembang macapat mijil patet 6 gatra setunggal yaiku do anakku tansah elinga. Makna tembang macapat mijil patet 6 gotra kalih yaiku maring pituturku. Makna gatra ketiga Sira uga diarani kasatriya. Makna gotra kesekawan yaiku kudu ayem tentrem lan duweni tata krama. Makna gotra gangsal, sabar lan pinter. Gotra 6 kehidupan. Matur Matur nuwun. nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.